anu lho nggih nggih kowe iki 3 dina turu teras terus lho Mas. aman aku ngayemi kok Ngayemi apa? Wis mbok celuk apik bojomu. Apik. Lah kowe nek celuk bojomu. Saiki aku tak tekon sing kepindho. Nggih. Kowe tekan kene iki umpama disuguh susu karo disuguh kopi pilih ndi? kula pilih susu Wak Susu ora. susu sing ngabang lho Goblok sing kepindho. Lho kok sok Aku pilih kopi. kok kopi Susu ireng mek titik kok. Ora percaya ye, tak dudahi. mau digebek saiki mang digebek saiki irenge sithik Lu pilih kopi irenge akeh. Ya. Iya ya Met ya. nggih no Omonganmu kok lho nggih model- kopi nek no Ya paling gak ki ya susu ya lho. model iki ngajak beda-beda Ha bedhe to. kok dadi beda lelekan Yo enek to. Nyuwun sewu kula dereng tanglet ya. jenengan. kewan apa sing gak tau rugi Pak Ah. Lawan ndasmu. Pedus. salah sapi salah sapi salah Jaran. salah salah sapi salah Sapi ngene Pak Minto wau. sapi lho kok sapi neh salah Kebo. kebo tambah salah kebo salah salah sapi lho kok sapi terus kowe iki sing mapali terus sapi to ketemu sapi kewan sing ra tau rugi roh apa berarti Asu. salah asune kok banter ning kene Pak jenengan iki kowe kaya kakek Kula jenengan kok. salah sapi ora ngerti kewan sing ra tau rugi Apa? niku laba laba Lho. Oh, Untung terus kewan ra tau rugi kuwi jenenge.